Assalamualaikum. Proses gawe bumbu suweblak. Lho iki bawang putih kencur di blender ngasih muser-muser ngasih alus bolong. Ngasih alus ben wangi. Terus cabai merah dipisahkan di blender. Ngasih alus, ngasih muser-muser. Goyang gluwer. Mari ngono bumbu mau kencur bawang putih digongso ngasih iki dikei minyak ben banyune digongso terus ngasih ya. Iki aja ngasih ora diaduk-aduk ben gak gosong lagi wis iki wis metup wis jebrus iki tandane wis siap dientas. Terus apa nih bariki gongso sambeli lah iki padha wae sambeli digongso fungsine iku ben kadar aire iku ya. Nah, ngasih wis dadi merah putih menyala siap